capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Manos maning jajanan cuketaning bawana. Baladewa cengalmu iki. Baladewa tak anteni nang kene legane ngadu. Apa iki? Wah, tak. Wis ngerti urung iki apa? Iki lagu nyileh nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris sanane. Jangan dewa wae. Iya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngapa kowe? Ayo tak trok kowe. Meng dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing gedang sing ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyaimu iki stop iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Kandangi kok. Oke. Petro kanong ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki mujak-mujake adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Apa iki? Wah, tak. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Iki sapa iki menungso ora tatanan ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah digdaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten wonten. Kowe ndelekke Petro nyotampanono. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semer bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekasa kaya ngene mungsuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak?
Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngerapal. Ngerapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos ngene iki mesti luwih gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa. Kowe nggo ngono ra? Nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta? Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Kok sikut mudar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupaku. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi Baladewa to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis glelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Iya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedela kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing gedhasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati lak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jauh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki mujak-mujake adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksude apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ora dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi skrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, ora dong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Panos maning jajanan cuketaning Bawanaya. Prabu Baladewa tak enteni nang kene leganing ati wae.
kono gedhe iki. Iki kono Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku-aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo apa ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manus-manus jajalan wani ngembari mana mau senata mandur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek nyileh nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris sanane. Ayo. Kowe arep ngapa? Wah. Manus-manus jajalan. Iya iki. Iki apa iki? Lho, karo dhek dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Kowe ra usah gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wae kula derekaken ora. Wah, ayo. Mati Prabu. Prabu. Mati angen Prabu. Kresna aja mbok pisah. Ayo, tanti ana teman. Prabu, adeket kok Prabu. Prabu adeket. Kok Prabu laturi kendel, kok Prabu laturi kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan dawa nepsu ing kados mekaten menika. Dadah. Cocondolo satra panudat mula Ciranjaya, Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Cakil. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Kyai Prabu. Kyai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya dalah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake mengganing pun Kakang Nayarana. Kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah arep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Kok Prabu kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki.
Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ra? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndak menika kok Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Ya, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki Wonten timbalan. mundur kene. Inggih. Lho, Dimas Setyaki. Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sapratamu jadi. Ndereng sambi kula Prabu. Syukur, syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kuwi kata sing Mandura kula kebayang karo Bagong lara atiku. Kok Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Ya. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Swistya warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula Wenendang Loro Temon kok Prabu. Gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodo kudu dadi pepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten. Ya, Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga Kakang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon. Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Nyambluk-nyambluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Nyai Kresna piye? Inggih. Koko Prabu kula badhe matur. Iya, iya. Matur lho. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Manten putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure Ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusya Seta. Kusika Seta. Oh, Kusika. Kusya Wanara. Gamelan Lokananta kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong. Kowe. Kok nganggo Bagong? Apa anggep aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor.
Waduh konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslep terus kula dadi Baladewa. Lah arep salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Kene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Oh, Sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujudnya ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wong ngamu. Kene nyaketo kene. Gak ndak dicocok ora. Ngono dilarani. Ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya wingi ni. Oh nggih. Lho aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesining nata ing Darawati. Mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking ki Lurah Bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya wingune wujud ki Lurah Bagong. Tapi meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Ha sak omong-omonge wae. Anggere sumuk ngono. Bagong, Nun. Apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa, Go? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Sing mlene niku nek nganu paring dawuh ora karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judul. Heeh. Gamelane Pak Bambang kudu. Gamelan Lokananta, kayu keplu. Klepu. Ayu klepu Dewa Daru, gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa tuh? Pipis, pupus. Oh, pupus Cimlek, Jinde. Pari Jata Kencana. Wis ming kuwi sing nabuh warga laras. Oh. Kudu nek sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu 1.500 negara. 1.000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo nggih. Nun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet Adiulo iso kelakon dhaup. Ya wis kono mangkat to nggih. Saya mulai. Gusti tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Iya, Bagong. Sewu kalapatan Diagung Pangaksami. Iya. Nek wonten kital-kitule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Kula ajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bagong nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak. Babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ning ngarep Prabu kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Pun ngatur mawon kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih, bareng. Ya. Bareng terus iki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta seperangkat alat renange wis beres.
Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya, lah nggih. Pun wonten mawon mawon Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. nun nggih. Pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng ndrakake. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan ya niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Boyo ngekeki 10.000 apa 15. Oh arep njaluk dhuwit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak piton to. Ora Basuki, Pak Basuki SMK. Wis ora ono kuwi dalu. Ngen mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Mintonaken dewe kramanira kang mitraning asta aneng asta Setyaki boten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpil panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon Duri. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwuning pinanganten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok Prabu kedah ingkang prayitna atos-atos Dimas. Ayo dinteni mapan ana ing Praja Ndrawati. Sapa dhisik mengko kang bakal sowan ning Praja Ndrawati ngaturake pepanggil ruba iki wis blak. Ngendikake lawan Petruk apa dene aturku lawan Koko Prabu Mandura. Ora ngomongake nadyan utawa mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku Endang Loro Temon. Oh Prabu Asih nggih mekaten. Sida apa ora ya, Tru? Wah ya oke sida apa ora iki termasuk tembang legendaris. Kok iso? Sebab kuwi tembang campursari. Sing nyipta campursari menjane Raka Mas Mantos kuwi swarga, tegese wis manjing nang alam pamancat. Lah, tekan seprene iki tembang kuwi isih ditembangke karo penyanyi-penyanyi pira kae cacahe didonggo golek sandang tangan. Wah, ya pancen apik tenan. Mawar Kuning iki Yasan Kinarto Sabda. Wis pira sing Mawar Kuning iki dilago karo sapa wae iso makani wong pira wae. Kelinci Ucul iki makani wong pira wae. Nyidam Sari iki makani wong pira wae. Lha ta kok. Heeh, kudu diapresiasi pencipta lagu kaya ngono kuwi. Ngaturke apa nele? Terakhir ya, Tru? Ya. Karahinan. Oh iya, arang metu. Wah. Nanino. Ora iso buka kok. Loh, kuwi ora apal. Lali aku mbiyen kula tak unekke saiki ora tau tak unek. Tak sebule tramune. Ha iya. Wah, apik tenan suwe banget ora krungu jan krungu pisan kok. Neng pikir Mas Ari kemut-kemut ya, Tru. Nyenengke kok ya tembang biyen ki ora kalah karo tembang saiki kok ya rek. Tembang biyen ki ya penak-penak diunekke ora ngrekoso tur dilaras ya kepenak. Ha iya. Tembang saiki nek ora nganggo cegung. Ha iya. Rumah saku kendangane nek ora nganggo cebluk. Ora nganggo hae. Lo, jas. Nah, kok mesti nganggo ngono lho. Jane apik ya. Iya. Tenan luar biasa tenan, Mbah. Ki mau jenenge apa, Gong? Hah? Jenenge apa?
Tahu tempe. Lah. Aku turu ngandel ora. Awak iki ditembangke ape-ape ya turu. Yo, matur bapak yo Gong. Yo. Engko ndak adine awake dhewe ra sida rabi. Ketunggule Gojek. Malah ketoke kok kaya karang kadempel kok kaya gayenge ra umum kae, Truk. Oh lah. Lah kae apa? Ana piyai sing dhuwur banget endi? Wela, samijo mbenake gendheng kudu. Kae lho Ndara Werkudara ra ketok ronggah-ronggah. Wela, malah Pandhawa do rawa mrene sajae. Heeh. Werkudara bekti kula Den. Ya Semar dipul lak tampa. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Kyai Semar tiba padha-padha. Enten apa? Lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Gus. Kula nyadum dawuh Kakang Nayantaka. Tembang rawat-rawat ing beda tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula. Nggih kula Ndara. Dhuwure. Udu kowe. Nggih. Ngono ya. Dumeh anak elek kok ditothok ya ora. Namine Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok, Den. Majamu kepengin nambut silaning akrama. Nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenanjeke teng Darawati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Lara Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh pangandikaning Koko Prabing Darawati. Petruk wonten dawuh. Piye kabare nggomu tak kongkon marang negoring Darawati, Petruk? Pun sowan, Pak, kali Bagong seksine. Nalika semanten sowan kula anyarengi kali Rawing Sunan Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Lara Temon. Ndadosaken geger tumuli sinuwun Darawati paring dawuh. Petruk, sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Lara Temon. Ning anakku Endang Lara Temon darepe pepanggil. Duwe penjaluk? Nggih. Penjaluke apa Panakawan? Penjaluke manten putri. Temanten kakung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma, ngarepe dijogeti Wanara Seta. Mburine dewa sak jodo. Wingkinge malih gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta sing nabuh Ratu Sewu Negara niku, Pak. Kula wis sowan Sinundrawati. Napa sing ngendikake Bapak wis kula aturke sinuwun Kresna. Lah niki kula munjuk atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku monggo Bapak sakniki monggo angeripun menggalih perkara niku nduk Bapak Semar. Semareka den prayitna samuriris eka balik. Titiyani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti mumet sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Mongko aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun manten putri. Senet, Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabekke karo tangga teparo kene wae.
Beda mangawur awur murahan tengaraning ajurit Gong makuru gongso tetek kaya Batara Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk Kantrung Bolong tumuli manah kula sampun boten nggadhahi pengajeng-ajeng malih monggo sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhaup kula menika pun endang lara temon menawi kula mboten klampan dhaup pun endang lara temon paripaksa badhe kula entrengaken pejah kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken menawi mboten klampan dhaup pun endang lara temon paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama aja kaya ngono niki pripun Den kula wis ora iso mikir kula niku wis tuwa tumangkaring budi kula wis kendho pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen umur kula wis tuwek kula nek kon mikir abot-abot kula mboten iso mang slametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara kula nyuwun senjata pitulung Den gunjang Kanjeng langit kelap-kelapaton lerkin saking risang mawe gandrung Kakang Nayanaka gedhe lelabuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atmajamu Bambang Senet supaya iso kelakon dhaup kalan nindang lara temon ning pepanggil panjaluke manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejaba mung ingkang mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kyai Gajah Setu Bondo kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadang Yayi Werkudara Wanara Pusika Seta kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendali Sada wondene dewa sak judu apa Kakang Semar Supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa pupus Cindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta papane ana ing kayangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Girinata wondene di Nalindra Sewu Negara ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu Negara kejaba mung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar Turna panuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggraitane Senet sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Bambang Senet tiba sepadha-padha jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kyai Semar bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter sapa sing kudu tak kongkon kudu ngrawuhake Kyai Setu Bondo lan Pendhita Kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkata ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput saja. Mung arep dikongkon kok semaput ndasku ya ran-ran. Nyuwun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Waduh. Wetengku ora penak to gong. Ngaso ndak malah mah. Nyun ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkata ning negara Singgela. Bagong.
Bisu kok dadakan ki piye? Cepet gede po. Sing kepet cepet cilik. Anak-anakane kirik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti do sambat loro. Semar. Aku sing bakal mangkat ning negara Singgelo. Kakang Semar aku yang bakal budal marang kayangan. Kakang Nayantaka aku yang bakal sowan Kanjeng Wo Kendari Sodo Kakang Wanayantaka. Wah, matur nuwun Ndara. Sembah nuwun Den. Titiyane Gandayani Tresna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Werkudara Arjuna Gatotkaca yen to pancen kaya mengkono Yayi ora ngilang-ilangke sira Yayi nggone wis nampa pangudanging Kakang Badranaya balining si Adi sakarone apa dene anakku tetuku ing Pringgondani ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri saka Ndarawati tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe njaluk pamit